Ade kula uga kanca-kanca malih ing alun-alun Kabupaten Batang. Amargi dinten punika dinten ngelingi Kabupaten Batang saben dalu Jumat Kliwon, yaiku ing alun-alun Kabupaten Batang wonten tradisi kliwonan Lur. Sadurunge ndereng apa ana sing ing kliwonan dhewe kenalan dhisik. Lur, asma kula Gading. Asma kula Sukma. Asma kula Neva. Asma kula Jihan. Asma kula Dominiko Satria Matmi Sudyoko. Ayo Lur, ayo. Ayo. Lho, Iku ana dolanan lari-lari Lur. Pepeo, pepeo.